Haleluya, Gusti Yesus mekrat. Panglimbang 5 menit dina Kemis Legi, tanggal 14 Mei tahun 2026. Kapethik saka Injil Matius bab 28 ayat 16 tekan ayat 20. Para tresna pelem kinasih bareng karo pasaman suci sak jagat. Dino iki awake dhewe padha ngriyayakake pahargyan mekrat dalem Gusti Yesus menyang swarga. Prastawa mekrat dalem iki mung kasih sugeng bebarengan panjenengane karo para murid ing donya. Gusti Yesus miwiti sugeng dalem ana donya kanthi miyos saka guwa garba dalem ibu kenya Dewi Maria ing Bethlehem. Sabanjure sugeng bebarengan dalem karo para murid pedhot ana prastawa sangsara lan seda dalem ing salib kapetak enggo ing dina katelu wungu saka sida. 40 dina lawase sawise wungu saka sida, panjenengane makaping-kaping ngatingal marang para murid lan madunung ing antarane para murid. Saklebariku panjenengane mekrat menyang swarga. Mekrat dalam Gusti Yesus menyang swarga dadi bukti kanggo wong percaya bakal katangekake wong percaya lan kairit tumuju swarga. Kanthi mekrat dalam menyang swarga, kita percaya menawa Gusti Yesus midhangetake donga-donga kita saka swarga lan dadi pangantara kita karo Allah yang Rama. Saka kono padha kita kenal tembung panutup donga lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Piwulang pasaman suci kang kapacak ing buku Katekismus Gereja Katolik artikel 659 meratelakake mengkini. Sawise Gusti Yesus ngendika mengkono marang para murid, panjenengane ing ngangkat menyang swarga, banjur pinara ing satengen dalem Allah. Monggo sami kapirsani Injil Markus bab 16 ayat 19. Salira dalem Gusti Yesus wis kamulyaake rikala wungu saka sida. Kaya kabuktekake dening sifat-sifat anyar lan adi kudrati kang panjenengane rasuk wiwit saiki lan sak terusi. Pangantingan dalam Gusti Yesus kandhek kanthi lumebune kudrat kamanungsan dalem jroning kudrat kamulyan ilahi kang kalambangake dening mega. Panyawang para murid marang Gusti kang mekrat menyang swarga tinutup mega. Ing kono Gusti Yesus lenggah ing satengen dalem Allah. Ing kahanan kamulyan ilahi mau, Gusti Yesus mengku keprabon lan panguwaos kaya dek sadurunge tedhak menyang donya. Prastawa mekrat dalem menyang swarga satemene dudu prakara kang anyar kanggo wong pitaya. Panjenengane rawuh saka swarga, panjenengane uga bakal kundur menyang swarga. Amung panjenengane kang rawuh saka Yang Rama kang bisa kundur menyang Allah Yang Rama uga. Sebab panjenengane nate ngendika ora ana wong sawijia kang wis munggah menyang swarga kejaba panjenengane kang wis tedhak saka swarga yaiku putraning manungsa. Monggo sami katingali Injil Yohanes bab 3 ayat 13. Gusti Yesus mekrat menyang swarga saperlu nampa kamulyan sakawit mengku kuwasa sarta mbuka lawanging swarga kanggo kita kabeh wong-wong kang percaya. Para tresna pelem kinasih jroning waosan kapisan lan Injil Gusti Yesus sadurunge mekrat menyang swarga dawuh marang para murid supaya tetep madunung ing Yerusalem kanggo nyeranti rawuh dalem Allah yang Roh Suci kang panjenengane janjekake. Kanthi mengkono para murid uga Ibu Maria kang nganteni para murid panteng ndedonga bakal binaptis dening Allah yang Roh Suci kanggo ngayahi utusan martakake kabar kabungahan menyang poncot-poncoting donya. Awake dhewe uga perlu manter lan munjer ndedonga nyuwun tedhak dalem Yang Roh Suci amrih kita bisa dadi seksi-seksi pitaya lan santosa jroning urip padinan kita martakake kabar kabungahan dalem.
Suwawi sami munjuk, konyong asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci, kados sing mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Konyong asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.